Ya, sebelum ada permintaan, kita kalem-kalem dulu. Monggo Mas Bambang. Masih barengan 03 Intertime. Ditunggu Bapak Ibu yang mau menyumbangkan suara masnya barengan kami di sini. Kalau ngemas sing ono kulumu saiki wis meletati biru luntur kaya tresnaku luntur kaya atimu saiki koe lali karo aku. Bien tak tuku tak pasrahke mung kanggo sliramu kece rasa tresnaku yo mung kanggo sliramu ranyongko koe lali karo aku loro atiku atiku kaloro lagu ada kalung emas sampun dihadirkan.